rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharaini. Al hikayatu utawi cerita al asyiratu kang kaping 10 iku fi muraatil adabi ing dalem nerangake ngreksa tata krama. Hukia den critakake apa ana rajulaini sak temene wong lanang loro. Apa ana rajulaini sak temene wong lanang loro. Iku kharaja metu sapa rajulaini. Iku kharaja metu sapa rajulaini. Fi talabil ilmi. Ing dalam golek ilmu. Fi talabil ilmi dalam golek ilmu. Lil ghurabati karana ngumbara. Lil ghurabati karana ngumbara. Wa kana lan ana sapa rajulaini. Wa kana lan ana sapa rajulaini iku syarikaini. Kekanca karone. Iku syarikaini kekanca karone. Fil ilmi ing dalem ilmu. Fil ilmi ing dalem ilmu. Faraja'an uli bali sapa rajulaini. Faraja'an uli bali sapa rajulaini. Ba'da sinina ing dalem sawise pira-pira taun. Ba'da sinina ing dalam sawise pira-pira taun. Ila baladihima maring negarane rajulaini. Ila baladihima maring negarane rajulaini. Waqad faquha lan temen alim fikih nang ora manani nang. Kowe nggo kitab kok ora manani. Kowe ngira nggo kitab, saiki nggowo ora dimaknani. Emen-emen wektune. Sampeyan manani wis tak jelaske bolak-balik sih. Sampeyan nulis di gajaran kok malah dianggurke kaya ngono. Waqat lan temen alim fikih sapa ahaduma salah sijine rajulaini. Sapa ahaduma salah sijine rajulaini walam yafquh lan ora ahli fikih sapa lakhoru wong liya. Fata'amala mongko angen-angen. Fata'amala mongko angen-angen. Sapa fuqahaul baladi. Pira-pira ahli fikih negara. Sapa fuqahaul baladi pira-pira ahli fikih negara. Wa sa'alu lan takon sapa fuqaha. Wa sa'alu lan takon sapa fuqaha. An halihima saking tingkahe rajulaini. An halihima saking tingkahe rajulaini. Wa tak rarihima lan wawulane rajulaini. Wa takrarihima lan bolan baline rajulaini. Tikroran ngerti sih tikroran sih? Tikroran ki bolan baleni pelajaran ki lho. Bolan baline rajulaini. Wa julusihima lan lungguhe rajulaini. Wa julusihima lan lungguhe rajulaini. Fa'ubiru mongko diparingi kabar sapa fuqaha.
Fa biru moko diparingi habar apa fuqaha ana julusal ladzi ing sak temene lungguhe wong tafaqaha kang ahli fikih sapa aladzi tafaqaha kang ahli fikih sapa aladzi fi halit tikrori ing dalam tingkah bolan balenine pelajaran fi halit tikrori ing dalam tingkah bolan baline pelajaran iku mustaqbilul kiblati madhep kiblat iku mustaqbilul kiblati madhep kiblat wal Misri lan madhep kota Mesir wal Misri lan madhep kota Mesir aladzi hasola kang menghasilkan aladzi hasola kang menghasilkan apa ilmu ilmu fihi ing dalam aladzi fihi ing dalam aladzi wal akharu tawi wong kang liya wal akharu tawi wong kang liya iku mustadbirul kiblati mungkuri kiblat iku mustaqbirul kiblati mungkuri kiblat wa wajhu hale utawi wajahi al akhar wa wajhu hale utawi wajahi al akhar iku ila ghairi Misri maring sakliyane Mesir iku ila ghairil Misri maring sakliyane Mesir fatafaqa nuli sepakat sapa ulama wal fuqaha ulan fuqaha anal faqih sak temene wong kang ahli fikih anal faqih sak temene wong kang ahli fikih eko faqih ahli fikih sapa al faqih eko faqih ahli fikih sapa al faqih bi barakati istiqbalil kiblati kelawan barokahe madhep kiblat bi barakati istiqbalil kiblati kelawan barokahe madhep kiblat idwa krana utawi istiqbalil kiblat idwa karana utawi istiqbalil kiblat iku sunatun sunah iku sunatun sunah fil julusi ing dalam lungguh fil julusi ing dalam lungguh illa ing darurati kejaba ing dalam nalikane darurat illa ing darurati kejaba ing dalam nalikane darurat wa bi barakati doail muslimina lan kelawan barakahe dongane pira-pira wong Islam wa bi barakati doail muslimina lan kelawan barakahe dongane pira-pira wong Islam fainal Misra mongko sak temene Mesir ikolah yahlu ora sepi apa al Misra ikolah yahlu ora sepi apa al Misra anil ubadi saking pira-pira wong kang ibadah anil ubadi saking pira-pira wong kang ibadah wa alil khairi lan ahli kebagusan wa alil khairi lan ahli kebagusan fadhairu maka tawi kang bertela fadhairu maka tawi kang bertela iku anal abida sak temene wong kang ibadah minal ubadi saking pira-pira wong kang ibadah
minal ubadi saking pira-pira wong kang ibadah iku da'a ndongaake sapa al abid iku da'a ndongaake sapa al abid lahu maring wong fil laili ing dalem wengi cerita yang ke-10 itu ada dua orang laki-laki sama-sama merantau mencari ilmu. Ceritanya podo-podo golek ilmune. Lah pas boyong sing siji dadi wong alim, sing siji dadi wong biasa-biasa wae. Lah terus setelah dianalisis, kenapa kok sing siji iso dadi wong alim, sing siji kok ora dadi wong alim? Itu penyebabnya mergo sing dadi wong alim kuwi ketika sinau, ketika tikroran, ketika darus yo sinau biasa. Ora yur piye-piye sinaune sinau biasa iku dia menghadap ke kiblat. Dirungake sih malah dongeng. Madhep nandi iki? Ora mudeng lah. Ana wong loro golek ilmu bareng. Bahasan mulai sing siji dadi wong alim, sing siji dadi wong biasa wae. Lah sing wong alim kuwi ternyata ketika dia belajar itu selalu menghadap ke kiblat. Sing ora alim ora madhep kiblat, malah membelakangi. Lah itu salah satu rahasia bisane barokah ilmune. Sampeyan lek sinau, lek ngopo-ngopo, lek ngapalke sebisa mungkin menghadap ke kiblat atau menghadap ke Mesir. Karena Mesir itu dulu tempat orang mencari ilmu. Lah lek saiki nggon golek ilmu lek ning Indonesia iki nandi? Jawa Timur. Makanya sampean bener madhep rene kok. Jawa Timur kan ning wetan sih. Lah aku madhepe ngulon. Itu ada dua alternatif. Zaman dulu neng lerak madhep kiblat ya madhep ning nggon Mesir. Mergo Mesir iki akeh wong alime, akeh wong saleh. Sehari-hari itu tidak lepas dari orang yang beribadah. Iki lek ning Indonesia, yen pondok-pondok gede kuwi. Pondok-pondok gede iku kegiatane mesti selama 24 jam mesti ana bocah utawa santri sing nggih sinau utawa nggih wiridan, paling ora kuwi. Itu selama 24 jam. Itu pasti ada. Meskipun kegiatan resmine ora 24 jam ya. Nah, makanya wis bener sampean rasa madhep rono. Itu alternatifnya ya, alternatifnya. Alika ya tu ta cerita.